Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina khatamil anbiya wal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Bikudri bi'adumati hidratika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Satunggipun para alim, para ulama, para bapak-bapak kiai, ustaz-ustazah, bapak haji, ibu haji, sedaya kang kinurmatan, tak kula hormati. Dumateng bapak kepala kiyuh saha sedaya perangkatipun. Allah hormati kepada keluarga besar Bapak Nur Wahid saudara Ibu Sri Natun sedaya putra wayah kang Allah hormati ugi tim rombongan saking SP Sawangci sedaya pangarahipun pangombyo kemanten ingkang sami malenggah sedaya ingkang Allah hormati ugi boten wonten katalumpen Sayyidina Murabbi Ruhina Al-Alim Al-Alamah Sayyidus Suyu gurunya para guru yang ada di Gunung Terang panjenenganipun jih meniko Bapak Yai Umar Hariri ingkang selalu kula dherekaken pitutur-pitutur luhuripun ugi dumateng tim rombongan orkestra musik saking Asifa ibu-ibu sedaya kang kula hormati ibu ugi boten katalumpen sedaya para tumrapipun pramulati pramulati para kadang sinoman sinawati sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah saderengipun merwakani salam pembuka ing atur kawi kauningan semoga kita tansah ngucapaken rosik syukur dhatengarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kanti tiktok ekroraken ucapan alhamdulillahirobbil alamin. Dene punapa kita sedaya wonten ing kesempatan detik tempo siang menika saged makempal wonten ing mriki panggenan kanti keadaan kawilujengan boten manggih sedukalipun rupika punapa lan alhamdulillah kula sedaya rombongan saking SP Sawangci saged netepi napa ingkang dados dawuh timbalanipun Bapak Nur. Sehingga alhamdulillah wonten ing kesempatan siang menika kita saged dipun pertemuaken wonten ing saluprantosipun kanthi keadaan sehat wal afiat, muka yang jernih dan hati yang suci. Mudah-mudahan pinanggihan kula kali panjenengan sedaya wonten ing siang menika dadosno pinten-pinten barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma selawat salamullah monggo sesarengan kita aturaken dhateng arsa junjungan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Gusti panutan kula panjenengan sedaya muga-muga kanthi kula panjenengan sedaya remen mau selawat dhateng arsanipun selalu menyebut asmanipun kelak kula panjenengan sedaya mangke dipun ageni dados umatipun dipun tulungi dipun syafaati digendong diindit kali selendangipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan para rawuh dahat ingkang kinurmatan. Selajengipun wonten ing mriki kula minangkani talanging basa judule atur saking panjenenganipun keluarga besar almarhum Bapak Sukono dalah sedaya putra-putrinipun wonten Bapak Kamsari wonten Bapak Muki wonten Bapak Sarno Cisdoyo putra-putra ingkang sami nderek ageng sugeng tindakipun rayi utawi calon kemanten kakung fa insyaallah ingkang sekedhap malih iki mangke kanthi nyuwun tambahipun pangestu badhe dipun ijab kabulaken dening Bapak BPN tentunipun ugi dhateng wonten ing mriki saderengipun kalau matur sekedhik kata tentunipun kula tansah matur nembah nuwun sanget laturaken gugipun panuwun tanpa pindah katuraken kagem sedaya para kadang tumrapipun para kadang panitia pramulati ingkang sami lelados wonten ing mriki
ingkang sampun maringi nyawisaken sedaya palenggahan dedaharan unjuan saha sedayanipun kangge kadamel nyawisaken sedaya keluarga besar pangarang ikut pangobyo kemanten. Alhamdulillah kangge dipun sambut kangge istimewa lan mugi-mugi sedaya amal kesaenan bapak lur keluarga besar ugi dipun binantu kalian para kadang-kadang kang wonten ing mriki sedayanipun muga-muga ndadosaken amal kesaenan panjenengan sami amin ya robbal alamin. Ikhwan bapak ibu rahimakumullah ingkang kinurmatan duka pinggang selajengipun wonten ing mriki kawula minangkani sasule saking keluarga besar inggih menika Bapak Sukono almarhum utawi sedaya putra-putra dipun kanthi suwan maksud kawula awit saking tlatah SP sekawan kala wau tumuju dhateng Balewiswa mriki utawi wonten ing tlatah Mulyosari kanthi kawontenan wilujeng boten manggi aral punapa sesuai kalian pamundhut saking keluarga besar bilih kala wau mercatosaken dhateng kawula mbok bilih ingkang putra tempo saat mereka badhe dipun ijab kabulaken wonten ing dalem sampun pratos mriki mila kanthi saged dipun sewanaken wonten ing mriki lan dipun dherekaken sesarengan tumuju dhateng mriki panggih mila kanthi alhamdulillah kala wau saking dalem atus tumujinipun mriki panggenan kanthi keadaan wilujeng boten mati aral punapa-punapa selajengipun wonten ing mriki kawula minangkani talanging basa cunduke atur saking panjenenganipun almarhum Bapak Sukono adalah sedaya putra-putra nipun bilih maksud tujuan kawula suwan wonten ing dalemipun bapak lur keluarga besar mriki boten sanes kawula dipun utus dipun amanahi supados masrahaken dugiaken ingkang putra calon kemanten supados dipun tampi minangka dados putra nipun bapak lur awit menika kinten ngantos selami-lami dipira mila lewat saking wasilah lisan kawula kanthi kaucapan lafal bismillahirrahmanirrahim awit menika dinten detik menika tempo menika kula pasrahaken rayi kula ikhwan dumateng bapanipun jih menika bapak nur sekeluarga besar panjenengan tampi minangka dados putranipun panjenengan awit menika dinten ngantos selami-laminipun amin ya robbal alamin. Para bapak dan para rawuh sedaya ingkang kinurmatan kula kinten hanamung niku ingkang saged kawula aturaken dhateng panjenengan sami lan mugi-mugi sedaya tindak lampah pangucap ingkang sampun kawula aturaken dhateng panjenengan sedaya kula wau menawi wonten sasar susuripun atur kawir bekawula kula nyuwun kalobaranipun samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Saking kawula kula cekapi nasru minallah wa fatuh qorib ihdinash shirotal mustaqim wassalamu alaikum.